Rada kurang Alah tangane. Sing ndredek daginge ngono ta kowe iki. Ngawur. Lho ngene ketok lek diopeni timbangane bojone sampean. Apa awake cuwilik ndase wedi. Ndase gedhe. Halo. Apa to, Mas? Halo. Hah? Halo. Dulu. Dulu lah. Dulu. Enggak ada HP barang. Ora cetha kaya. Pegel nesu wae. Jane puluk apa ransel jane. Nesu wae. Jejer lan wong. Cek sapa sing nutupne? Ayu. Umpama Alhamdulillah. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah la haula wala quwata illa billah. Dalu menika ku nyapa to iso mepet. Apa to kok golek ngembruki sinden. Ombo nyesak Golek nggon sing penak to, Duk. Golek nggon sing tata. Kowe iki rumah tangga awake iki sowan Pak Heri Siswaya, piantune blater grapyak semana. Saestu. Syukuran nanggap wayang nggawa pelawake dhewe syukur. Golek nggon sing penak to, golek nggon sing penak. Weh, jan nang kono ki nutupi bojoku no. Ora ketok no bojoku kok kono. Gelo no nek ku nggawa adoh-adoh ora disawang wong. Ning kono ki nutupi kotak no. Kotake ketutupan, kowe aja sak sirmu dhewe. Pancen sedaya ning kene iki umpan nggawa papan. Nggawa papan. Sedaya menika lak namung lesung jumengglo. Lho iya no, suwi Bali-balan, dados ning kono kowe nutuki limbuk no. Kok kadoan ra ketok no rugi lek ngecet no iki. apa Bali wae ya wong wis lunas wae kok. Rasa gua ya. Wong ya ning dindingken panggonane ki ngeten iki kok iso. Dadi umpan nggawa nggawa papan. Ngono. Kula alhamdulillah mak cange Yulimbuk. Ya. Salam hormat, salam takdim kula kagem keluarga agung Mas Heri Siswaya. Alhamdulillah dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah adoh saka laknat. Selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Gandul syafaate saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki para sesepuh bini sepuh, para alim ulama umarok budaya, para rama yai buyai, para pepunden agung, tokoh masyarakat, generasi muda milenial, para jamaah dalu menika lenggah insyaallah cinatet ngamal jariyahipun Mas Heri Siswaya kaberkahan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Niki mboten kaya-kaya kesiram banyu adem, Mas. Apa ya? Nggih, sebabe. Ayo kleru. Kula niku kangen kalih Pyayi Desa Kecut, Kecamatan Duren iki. Apa tuh genana tuh desane apa? Desane apa? Desa Kecut, Kecamatan Duren ta iki? Kok Kecut ki lho? Pakel. Lah ya pakel lah ya Kecut. Ono Kecamatan Duren. Mula Duren. Lah Duren Kecamatan Montong lho. Lah iya Duren Montong. Apa jenengan mboten pirsa? Mula Mas Heri, Mas Sis. Kok kuwi duren to? Wah, inggih. Lah ngono kuwi lek tuku duren ora tau mok wehi aku Wong ki. kene lek njaluk kok ngewehi. Ngono. Mula niki dalu Mas pripun Pak Sis piyane leh grapyak kaya ngoten niki. Wah, sik muda ning Nggih. tenan sembodo. CV-ne PT-ne muga-muga sageta jaya, sageta langgeng, sageta mbarokahi sedaya para keluarga lan masyarakat wonten Pakel Montong Tuban. Amin. Wah tenan sik munggah mau sore tok urung wayang urung lekas sinden-sinden wis diparingi bebungah karo Pak Sis. Masyaallah. Kula kalih Pak Sis niku nika dincangi-cengi. Wong kula lak saking Bojonegoro terus babas niki. Mas Plutu nggih ngoten. Dugi ngriki pun penak teng Buri. Iya. Kalih lek pupah ya langsung digekne soto. Soto. Lek pupah karo lek dok kae mau. Kowe kok apal to? Oh gekne soto ora gawe sendok iki apa ana? Lah terus piye? Ayo tak seruput ngono tok kuwi. Ayo berarti pas wong kuwi teko-teko ngelak kok ya. Ayo Kit. Lho, iki ya ben lama wong Mas Sis nimbali kok iso mek tolah-toleh tok iki. Iso omong ta iki? Malah kaya walang klopo e. Kene Mas Sis mirsani. Maju Pak Sis ben preso ndi to jok klitik ndi to jok kluthuk. Jok klitik sing ngomong terus ya kluthuke endi? Lah, niki lho Mas. Wong ora duwe sing mirsani piyai-piyai agung kaya ngono lho. Sing rika ya iso duduk sama rendah, berdiri sama tinggi ora bedak-bedake. Mula ki alhamdulillah insyaallah
piyayi sing mirsani dalu niki kaberkahan dening Gusti. Amin. Insyaallah ridho lan hidayahipun tumurun warga masyarakat Pakel Montong Kabupaten Tuban. Allahumma amin. Iki lho, iki megawe bebarengan lho. nggih. Kok sitok omong sitok meneng ku lho. Golek keturutan dongane. Pripun? Sitok pinter omong terus sitok ora iso omong blas. Ya bene to. Piye? Apa-apa ki anggere omonge akeh mesti bayarane akeh. Lho iya no, sawarane awake dhewe kudu ngono berusaha. Lah nek menengae ngene iki ya Ya ora duwe bayaran, malah titik, gelem bayaran titik kaya. Aku mek ngenteni omonganmu wis purung. lho wis gentenan lho. Kowe iki ra usah ngomong akeh-akeh. Lah trimo warga masyarakat kene, aku iki kulino rene. Apa iya? Loh, Kowe sing mbok kenali lek Mak sapa mau? Pak Buah. Mak Puak karo Mbah Dok to. Nggih. Kaduan karo aku kowe. Lah sampean kok ya selawung? Soboku kene aku. Kenal kene. Loh. Aku iki benulan rene aku. Lho. Tanggapan. Loh, kulaan apa? kambil. Kok kulaan kambil. Lah nek apa kene jajal? Apa duwe kanca ning kene? Sapa? Gantah karo kula. Kami tua. Kami tua. Pak Giono. Lho, mau kenal to kowe? Kami tua Pakel iki. Pak Giono. Mosok Soboku rene iki. kowe tenan apa ora? Ngengkel teko to wong. Nggih to, Pak. Wah, mongko omahmu Blitar kono lho, Tuk. Kami tua. Pak Giono, Blitar omahe, tapi sabuk kula mriki, Mas. Meh bendino. Lho, mek bendino. Kami tua ya, Pak. Pak Giono. Anu jajal, mudin. Mudin apa? Kene-kene nek meloro lho. Mudin Mudin apa? jenazah karo mudin nikah enek kene iki. Anu nikah. Mudin nikah jile. Mudin nikah Mbah Farid. Lho. Mudin nikah. Pak Farid, iya Pak Bayan kuwi. Lho. Anek mudin pati. Mbah Makom. Kowe lek pengen kenal, mati osik ben dipendem. Omonganmu ki yo kurang ajar. Ben kenal kowe. Pendem yo karo kowe turu bareng kok. Loh, iki tenanan iki. Loh. Mosok Loh. mudin tukang Beda desa, beda cara. siji desa mawa cara. Kene-kene Nek mudin nikah ya nek mudin jenazah. sik Mas, tak tekokane tenanan. Kami tua Mas. Pak Giono, budek iki kowe mujane iki. Mudin Mudin sapa? nikah Mudin nikah ki Mas Farid. sing mudin tukang ngedusi. Mbah Makom. Loh. Nek kowe iki nganti kowe apal berarti percaya aku nek Sapa murene tenan. dukun pijet bayi. Mbah Timur. Kok ya roh to ya. Lah kok Kowe iki Dukun pijet bayi. nek peleknya sahabaku ki rene, Bos. tenan meh bendino tenan. Mbah Timur. Kuwi duwe dulur telu. Sapa kuwi? Mbah Barat, Mbah Selatan, Mbah Utara. Oh, Mbak Timur ki nyapa kok iso. Mbah Timur dukun bayi. Masyaallah. Lho, kowe iki Lah nek kowe tenanan sapa rene? sahabaku rene ngekel. Dukun bayi ngerti? Mbah Timur. Kami tua ngerti. Mbah Giono. Mudin tukang ngedusi jenazah ngerti. Mbah Makom. Mudin tukang krabekke. Mbah Farid ya Mbah Bayan. Bosok wis. Ayo, rondo kene sapa? Rondo kene. Nikmah ki lho, mek kene iki lho, iki lho. Kok roh ta kowe iki? Iki lho. Iki lho, wonge iki lho, iki lho. Oh, kurang ajar kowe. Iki lho. Nikmah. Kowe ki nerutus tenan iki. Mosok ya nikmah wae. Rondo jos ya nikmah kuwi. Alah, Kowe kok nerutus. nikmah. Kowe jos mesti ndelok bodine nggih daster kaya tewel to. Ngono. Kowe jos pelekne aku, Bos. Weh, tapi tenan Mas Giri. Lho, aku iki wong Serawung lho, Bos. Masyaallah. Mbah Lurah Bu Iva. Nggih. Weh, Bu Lurah to. Loh, Bu Lurah Bu Iva kene iki. Kok Mbah Lurah. Bu Lurah. Bu Lurah kok Mbah Bu Lurah. Lurah. Karo Mas Siski karo aku kene. Masyaallah. Sing digawe iki. Nggih. Tapi sewu. Mas Siswanto. Mas Siswanto ki iki lak ya syukuran to. Nggih. Mas Siswoyo. Kowe iki. Jenenge Mas Siswoyo. Duduk Mas Siswanto. Mas Heri Siswoyo. Lah iki lho kok ngomong Mas Heri Siswanto iku. Biyen cilikane dijenengne Siswanto lara-laranen. Lah kowe iki ngawur kok ya. Terus ganti Siswoyo. Oh, penjane sehat terus ora tau lara. Lho, Mas Siswoyo. Syukuran. Nggih. Nah, Iki nang sewu lho. Kula ora pamer, niki izin lho. Izin Mas Sis nggih. piye? Tak delok mau omah iki sine mek wit jati tok apa jenenge kayu jati. Sarwa kayu jati. Kayu jati tok. Heeh. Iki lek nun sewu, izin Mas. Maaf. Karo omahku no kaduan. Lho. Kowe ra gebyawah lho. Omahku ki ya sokone wit jati, kamar wit jati, Terus jeding wit jati, masyaallah. pawon wit jati. Lho. Kabeh ki wit jati tok. Kutuan. Utuh kabeh. Galih Kabeh. Lho, lha kuwi nek tuku ning ndi? Lho, mergo turuku ning kebunan kono kuwi. Boroh aku. Kowe nggawa kaya tekek ngene.
Aku termasuk endung jati. Turune ning Tegalan. Mas, dalu niki masih waya niku lak tasakuran. Ora niat piye-piye kejaba mau mensyukuri paringe Gusti Allah. Betul. Kabeh ki lek kabeh. Heeh. Sedaya iki menungso lek gelem mensyukuri apa yang menjadi nikmati Gusti Allah. Insyaallah oleh ijol berkah barokah saka Gusti Allah. Insyaallah ora insyaallah bener insyaallah. Insyaallah oleh. Ngono lho. Iya. Akhireng. Ganti tak tutne uang lho. Paham aku. Aku ketut sampean ki angel lho. Lah nyang apa? Harley tak tutne Harley saya ganti kalong. Aku ya ngono kuwi. Sesuk aku arep gari trontung barang. Kadung tuku Harley saya ganti kalong. Wis tuku kalong burung. Aku tuku kampret. Masa wong iki karek ndelok prosesnya seperti apa. Iya. Mas Siswoyo bisa sukses seperti ini. Kontraktor lho iki, kontraktor. Apa? Kontraktor. Itu satu profesi dengan saya. Kowe aja Mas Gareng. cuma ngol-ngol lho. Ya. Mas Siswoyo itu kontraktor, sebetulnya saya itu juga kontraktor. Nek iki kontraktor ya bangun dalan, pemboro, relasinya banyak, koneksinya juga luas. Aku walaupun tadi komedian, tadi dagelan, tapi sebetulnya klon niku kontraktor. Sampeyanmu kontraktor. Kontraktor. Dadi klon niku kontrak sak tahun ngriki pindah ngriki kontrak ngriki terus sesuk kontrak ngriki ngono. Dadi kuwi jenenge pindah nggon kok iso. Kowe omong oleh rong di omah ngono lho. Ora kok ngono. Omah kuwi loro lho, Bos. Lho. Omah sing ndi kuwi? Omah dolar, omah jangkrik iki alhamdulillah. Lho ora cetha. Iki dipirsani para piyai-piyai sepuh. Iya. Paling tidak ki piye leh nglenggahke Mas Siswoyo. Nah, iki lho cocok. Mas Siswoyo dilenggahke. Kok lenggahne iki lho. Rumah sama Mas Siswoyo iki lara piye? Ora iso linggo dhewe. Pasnya melihat bagaimana Mas Siswoyo. Ganteng lho. Nah. Ora kok ganteng. Bagaimana dalamnya Mas Siswoyo itu kita harus memahami. Enek usus, kira usus. Piye to klitik iki? Anu Mas, niki angel dijak ngomong perkara ati angel Mas. Lah sing ora iso rani genah. Maksudnya itu Mas Siswoyo itu dengan proses seperti ini dulunya juga membawa napa jenis proses perjuangan. Sukses membawa proses. Proses membawa sukses. Nah, ngono. Lho. Dadi kowe tak nut sisik gosok lho rumahku. Aja disawangi niki daleme, tapi prosesnya dulu seperti apa? Perjuangane. Nah, niki lho, Pak. Kadoan lho iki. Lek omahe Mas Siswanto iki ngarepe nek apa iki? Gasibune to. Iya lho. Sok Mas Siswoyo. Iki mbak Mas Siswanto ya. Cakemmu lho. Sing nyalahke kancane wae. Mas Siswoyo. Siswoyo. Daleme lak ada gazebo-nya. Gazebo kayu jati. Ki ndudoke wong ki nek ora idealis, ora duweni sombong ki ngene iki. Karo omahku waduh. Sederhana. Ya adoh no kene karo Blitar kok. Gak bangunane iki kalah karo nggonku. Lho. Kalah piye to? Sokone ngarep piro? Saka yo Sokone omah pinten niku? Sokone omah piro? 8 ngarepe. 8 kalah karo omahku. Omahku iki sokone 26. Lho. Wah, gede banget kok omah. Gede banget kuwi. Ya cilik. 8 sakmono, gede banget nek 26 ki. Luar biasa. Cilik tapi sokone 26, Mas. Wah, Nggih. Dadi ngarep kae loro, iringan 24. kok gak imbang, Mas? Omahku meh ambruk tak songkok pring. Dadi iki lho. Wala congkok to. Bocah ki nek majnun ini. Wong sing mirsani delok to, bapak-bapak ngagem songkok, ibu-ibu ngagem jilbab. Ki berarti ndudoke yen Kyai Pakel Montong ki hatinya hati religi. Iya. Hatinya hati agamis. Kowe nek ngomong mbok nggon tajwidmu sing kepenak to. Iya. Wah, jan ajeng diri ki lak saka lati. Kowe nek ngomongmu ngono bisa dipercaya wong. Wong kaya Mas Siswoyo, AABB ngono lho. Kaya ulangan lho. Lho, ora kok ulangan. Nawaitune Mas Siswoyo ki bengi ki nyenengke masyarakat. Betul nawaitu ngerti ora tuh kowe? Nawaitu ki apa ngerti ora kowe? Nawaitu ngerti ora artine apa? Nawaitu ki apa artine? Artine nawaitu ki apa? Genahno nawaitu ki apa? Jelasno nawaitu ki apa? Nawaitu ki apa? Tak mut gundulmu. Giting. Nawaitu kuwi dulure nawaini. Ora maksude ni. Nawaitu ki niate. Lah iya. Iki nama amalu biniat. Iso kowe ngene. Niat dari kaya adik. Lah ngono lho. Dadi Mas sapa ki Mas Siswoyo itu mempunyai prinsip bahwasanya beliau itu selalu mengatakan, "Loh,
Inama'al usri yusra. Ya iki lho. Jadi semua kesulitan pasti ada solusinya. Anyar lagi krungu iki aku. Enek unyi lusrok bareng. Apa mau? Iki kok unyi lusrok barang iki. Sing apa mau sing terakhir? Iki ora tau lagi krungu iki aku. Dalilmu lho. Inama'al usri yusra. Wa usri yusra. Jadi Mas Siswaya kuwi wis yakin apa wae sing dadi kesulitan nek beliaunya itu tawaduk, tawakal, ikhtiar, insyaallah pasti ada solusi. Ngono lho. Oh solusi ya termasuk bahasa Arab. Tunggale tawaduk barang kuwi. Solusi iki lho sing dienggo nggo ngleti solusi ya. Aduh, matengane. Jeting kok. Iki tenanan lho, Bos. Iki omong tenanan. Aku saplai mau jak ngluyur lho. Empan nggawa papan. Nek delok posisi ngene iki. Iki paling tidak berarti masyarakat Pakel Montong itu seneng kasih siraman rohani, iya, piantun religi, jasmani. Kok nunturi aku? Aku ki ambek nun saya lho. Saya itu bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Nggih. Situasi seperti ini saya lihat warga masyarakatnya itu religi. Ingin iki aku ya akan mengikuti. Mergo aku iki latar belakang gunung saya lho. Nggih. Aku ya mondok lho, Bos. Kowe Mondok, Mas. Mondok. pirang tahun? Mondok niku sak wulan, Mas. Loh, apa kuwi? mondok sak wulan ki ning ndi kuwi? Ning pondok Ramadan ki aku ki Lah aku lak delongkas sing mbok ayahi. dilungkas, poso. Pondok ki sing jelas. Dadi ngene lho, nek pancen nyata-nyata kowe ki biyen tontonan saka ibtidaiyah, MTS, Bos. MTS. Nah, MTS. lah kan sekolahnya lak mesti to. Ya, ya, ya. Sanawiyah, ibtidaiyah, madrasah ngono lho Mas. Tingkatane ngono kuwi. Ya, ya. Ya, tak rungokne. Mula paling tidak dijajal. Oke. Niki lak religi banget. Religi ya. Mas keyboardmu Mas, jajal Mas. Tak solawatan delok wae. Resmi iki modele lek guyu ngenyek tok. Resmi iki ngenyek kowe tok. Iya. Ngenyek kowe iki guyune ngenyek kowe. Iya. Wong modele kaya cibuk mosok iso dalil ngono lho. Dalil kok tergantung cibuk. Masis iki pirsanono to. Piyayine sangkaan wasis kaya ngono. Garwane jilbaban kaya Ibu Muthaharom. Berarti secara non sewu karismatiknya itu kelihatan. Bojoku ya jilbaban ya. Oh iya, Ngawur ya. jilbaban kaya bojomu? Nggih, Mas. kaya busis. Ya. Hmm? Saimu malah dandanane norno. Kene kayak bros cilik, kene bros cilik, tengah kene brose gede. Lah kuwi terus Kayak wong nyuluh kodok ya. Ya dikasih kembang biar Kene indah. kembang, kene kembang mawar, kene melati, kene tengah tawe kembang api denganane. Lah malah bodak ndase blos. ora cet. Ah kok bledoske kok iso. Kowe karo bojo mbok sayang. Bojo iki dipacaki. Religi. Religi lho. Magadi. Cakme. Wong urung wayahe kok magadir kok iso. Lesung jumengglong lho tuh. Lara lho iki ya. Wah, kowe angger jebles contongmu kok. Weh. Didelok sik. Lara tenan lho. Ora Salah. Kowe nek lara kok ora usah bali, ben dipijeti sapa iki? Mbah Timur. Kok Mbah Timur. bayi apa piye lumayan. Nimah lho. Wayu. Malah mapan kok ya. Nimah wayu. Ngono iki foto karo aku ya ngono. Iya. Rondo lho, Mas. Aku ya meneng. Ya ora apa-apa rondo aku ngono. Anu Mas mbok didongake mugi ndang angsal jodohan. Yo tak dongake sok muga-muga bojomu lanang aku ngono. Aku mek bayang Aku nek wedok lak gilani. bayang aku mek sitok dik. Pripun? Wis jenengku tambah neh. Aku bayang aku ngono. Kakak. Bayang aku ki ngono kuwi mek. Jelek krungu. Tambah rezekine, tambah kenikmatane, tambah rasa Syukure. Ngono lho. Guyon pari kena. Guyon pari Lho iya no kena pari guyon. Aku kok so was-was. Terus ada ngene, aku lagi ngene seneng aku. Napa? Apa? Kayak menghibur anu, kayak wong ning kafe ngene-ngene. Lho Nek kaya ngene. ning angkringan enggak? Angkringan. Seneng nih pokoke hadir. Semuanya sehat kabeh. Amin. Ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Mobilmu parkir ndi mo? Ning mburi. Oh, Mobilmu tuh. teng masjid riku wae kula. Lah ngapa? Langsung subuhan sesuk. Maghriban wae. Ngisaan, sore. ngisaan. Oh, ngisaan. Alhamdulillah wong kuwi Ngisaan. senajan tor sak repot-repoto nyisihne wektu ora ana 5 menit go ngibadah Ya, kuwi penting. tabunganmu ana ing swarga besok. Penting ngono kuwi. Wis berarti ngisan kene mu. Kasih itu akhirnya. Loh, Lah nyang apa? lah wong masjite wae adem kaya ngoten kok. Apik tapi kejem gini. Loh, Nyang kok apa? kejem. Lah kene nek tulisanmu HP salat to, nek tulisane ning lawang no, sing nggo HP dipateni. Aku nggo HP, berarti HP dipateni ya. Aku balik nah akhirnya. Piye to ki? Aku genahno dik. Aku rapati mudeng aku adi. Bahasamu kok ngono ki piye to?
Mau arep ngisaan to. Lah iya aku teko kene jam 7. Terus Arep ngisaan ngono lho. nggih. Mlebu masjid enek tulisan. Arep mlebu kula balik neh tepake wong kene iki ya masjid apik tapi rada tega-tega aku. Kejem-kejem. Lho lah ngopo? Diomongi ning lawang nek tulisane sing nggo HP dipateni. Kamu aku nggo HP to. Aku akhirnya balik wedi dipateni aku. Loh, masyarakat mriki niku berarti pyaine disiplin. Disiplin gundulmu diomongi ngengkel sing nggo HP dipateni berarti kejem kene iki ya. Loh. Kuwi ora kejam maksudnya. Lah tulisane sing nggo HP dipateni kamu aku nggo HP berarti aku HP dipateni ngengkel. Mripatmu sawangan sik to. Napa? Tulisane iki karepe sing nggawa. Ora nek tulisane karepe. Tulisane iki mek sing nggo HP dipateni ngengkel iki. Tujuane. Ora nek tujuane. Tulisane mung sing gawe Sing nggo HP dipateni ngono tok. Iya, wong nek kowe iki teko mburi kok ngengkel iki. maksudku nek wong mlebu masjid. Ora nek tulisane wong mlebu kertasé lho cilik. Maksudku sae. Ora nek sae. HP-mu Ora nek sesek kowe kepiye kuwi nek ngomong. tulisane sing nggo HP dipateni. Terus kowe Balik lho. balik. Wong aku nggo HP kok. Kowe nek balik aku meling. Nyapa? Ono lak mburi rono notok kiwa ku lak enek warung nggon pojokan to kuwi. Karo apa kuwi? Ayo warung biasa ngangkring cah-cah nom-nom kuwi. Ya. Aku mau rodok mampir ning kono kewirangan. Lah nyapa? Aja tuku tahu isi ning kono. Nyapa? Balik aku. Lah nyapa balik? Lah nyang apa? Lah pripun? Bu, tahune pinten? Nek mriki piye jare? Piye? 2003 Mas ngono. Aku terus ngalih, Bapak ayo babas ning gone Mas Sese aku. Lah mbok tuku kowe? Pegah. Lah murah lho kuwi. Murah piye to? 2003 berarti sitok 700-an. Tahu kok 2003 kuwi lho. Kuwi berarti maksudnya bakule kuwi 2000 leh 3 lho. Ora, lha iki tahun pira iki? 2016. Lah. Lah kok tahu 2003 didol iki piye jajal? Kita yang ganteng ya kowe pekok ya. Piye to kuwi? Kowe balas sing HP dipateni mo ta? Wah dijak omong ra nyantol kok iso. Cobi Mas aku. Nyantol hanger. Diminor sak bener diminor. Oke, Mas. Wis Isi dene oleh tugas iki. Ah, iki. Kok sing ngabuan dalem? Mahasiswaya. Soyo. Ah, coba. Yantre. Mahasiswaya piyayine gagah piteksa. Coba. Ya. Pamane ngene lho. Bulurah sregep nindake ngibadah. Pamane ngono. Pak Camat salat ora telat. Nah, ngono. Pak RT sregep salate. RW-ne ra salat. Ditapuk lambene. Tuh, ya ra ngene iki lho bleset iki iki. Kowe iki gampang blendes. Manut imame ngono lho kok iso. Ayo jajal. Ayo. Iso ora? Iso. Ya. Bulurah. Bulurah di wae FIFA di. Itu loh beliaunya di sana. Bulurah. Masya Allah putih kayak ngono kuwi lho. Wayu ya. Waduh. Wis Rayu matamu katarak kuwi. Wong bulurah perawatan kok mangsane. Bojoku ya perawatan. Apa iya? Bojoku asline ireng tapi perawatan. perawatan apa kuwi? Nggih wajah, Mas. Heeh. Sutik putih. Oh, Bojoku sutik nggih, putih. asline kan ireng. Heeh. Akhirnya begitu kula nyambut gawe oleh duit, akhirnya perawatan sutik putih. Mau Alhamdulillah. ragati. Nggih, alhamdulillah 3 wulan akhirnya putih. Lho. Badannya. Ndas tok. Loh. Iki foto malah kayak cotton bud ya kowe. Ora lho. Sesuk kon nggonku gawe klambi apa gamis ireng. Ah. Kan sing putih ndase ta? Iya, iya, iya. Ah, karek ngemut wong ndase kaya permen mut. Bangsane. Ora Ayo. putih kok kudu ngemut wong. Iba. Wong iya. Bu Iba. Ayo, jajal. Pate. Bulurah sregep pengibadah. Ya, Mas Kudu. Ayo. Ayo terus kok iso. Dimen masyarakate berkah lan barokah. Nah. Dadi lurah insyaallah amanah. Insya Allah keluargane sakinah mawadah warahmah. Asik gini lho pinter. Jenenge Jajal. Ya. jenenge main utek ngene. Nggih, Nah. pokoke kula sak foto. Repote Mas Heeh. yen dadi mudin. Ya. Mudin. Loh, ayo. Muga-muga anake dadi anak sing rajin. Insya Allah ibadah ran duwe isin. Sejak wis disi. Asoy. Ayo. Ayo.
Muga-muga ora gampang kenek doktrin. Iya, sarang-sarang. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salamullah ala Habibillah. Bulurah asmane Ibu Eva. Iya. Apa? Ayo tutupno. Ibu Eva itu dambaan saya. Orangnya cantik, dilihat selalu bersahaja. Insya Allah masyarakatnya sejahtera. Ora lali matur nuwun Mas Siswoyo. Lah. Lagunya itu loh. Ingkang sampun kersa nanggap budaya. Ora lali nyenengke dulur lan tetangga. Insya Allah mahasiswa panjang yuswa. Salatullah, salamullah Rasulillah. Kulo nafsi dail qatul maut. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Apa sing mbok lakoni kudu manut karo lati lan ati. Bener. Mergo wong urip ki paribasan mung mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah, cocok. Aja sok rumangsa iso, aja sok rumangsa bisa. Ning bisa rumangsa. Nah, sak sugih-sugih wong isih enek sing sulih sugih. Yen iso sugih aja malih, penak aja ndangak. Mergo wong urip mung mampir Ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Tuturi handayani ya. Diciwit krasa lara. Aja njiwit wong liya. Nah, wong kuwi iso nyawang ya kudu iso ngandani. Iso kudu iso ngandani. Menungsa menus-menus kebaing dosa. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah, ngono. Duduk sama rendah. Berdiri sama ngadeg. Nah. Wingko katon kan aja nyawang eleke sok kala elek iso dadi apik, sok iso apik iso dadi elek. Mergo wong urip mung mampir plempoken. Lho iki tak kandhani. Oh, kandhani mbok palombene aku ya nanti ya saya kan kembo. Ayo jajal. Oke, matur nuwun. Ndang, ayo. Dumateng keluarga sedaya. Ingkang sampun kersa nimbali kula namung saged derek tetungga. Insya Allah sedaya ahli swarga. Kula dongake dumateng bapak-bapak. Bapak. Angel. Bapak. Ngono. Bapak. Ayo bapak, kowe tak culek mripatmu lho kowe nek suwi. Mikir gendeng aja iki ya. Kowe ayo ngono. Matur nuwun. Aduh mateng para bapak. Welengku yen penak aja ndangak. Asoy. Iki nek penting aku. Insya Allah rezekine bakal nyepak. Insya Allah uripe bakal penak. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Matur nuwun tumateng ibu-ibu. Ibu-ibu ning kono. Ini ibu-ibu. Kula dongakne sedaya panjang umurmu. Salate aja salah, aja kliru. Insya Allah putrane sregep golek ilmu. Sing mirsani ana sing tuwa, ana sing cilik. Sing cilik tumindake bakal apik. Yen salat ora gelem delak-delik. Yo kabel sih tak pikir kuwi tak pikir. Yo kowe modar ora. Ayo ra kowe. Iki adu kecerdasan. Ayo, yen salat ora gelem delik. Insya Allah patrape bakal apik. Ayo tak golekne neh. Matur nuwun.
Bulurah kang ngagem jilbab. Apa kayak jilbab rupane? Ijo tuwek. Ayo. Hitam. Oh, hitam to kayak. Wow. Bulurah ngagem jilbabipun ireng. Ayo. Insya Allah rezekine bakal langgeng. Tumindak maksiat niku mboten pareng. Ayo ngomong wae. Insya Allah dadi lurah bakal langgeng. Bu Siswaya ngagem jilbab coklat. Ayo. Itu coklat ya? Itu loh. Non. Wah, ayo gude aku ora tau mbek jilbab malahi. Bu Siswaya. Apa ki? Oh, Bude. Budenipun Bu Siswaya. Ya goblok ya. Kowe ora Jilbab iki warnane gude. Lho iya. Budene. Oh, budene. budene. Bude lho. Oh alah, bude to. Budene Bu Siswaya ngagem jilbab coklat. Insya Allah salate ra bakal telat. Aku pengen ro wong loro ki kaya ngopo alang. Saben taun mesti nindake zakat. Insya Allah bakal bermanfaat. Asem iso golekno Mas jilbab Mas. Ayo, Golekno. Iso kelo. Nimah. Jilbab apa to, Mas? Iso. Sing makan golekne sapa? Jenengan niku. Sampeyan iki lho, iso. Agus kibot. Lho. Pancen wonge bagus. Tapi tak cedeki, maaf ambune kaya wedhus. Yang disawang reget ra tau adus. Alah yo. Tapi hobine seneng ngemut kapur barus. Rumah tamu tikus kowe. Mangan kapur baru klepek-klepek Ya kene. Salatullah salamullah. Ala yasin alasana bismillah wabilati rasuli wa kuli ucap Lolong Nabi Muhammad. Inilah enak toh. Iki sapa sing ngadeg iki sapa? Menika Kok beduk masjid. Kowe apal apa piye mok kon ngadeg jenenge sapa? menika sinten? Oh menika Chris John. Ya Allah. Kristanto. Hei, iki ben kene, nimah kon munggah lak padha arek iki. Ora cetha. Masane ya. bedok masjid. Ayo, Mas. Iki Krisnia. Iki ambok anu ki salate ya teko. Oh niki Ora tau telat. ndek iki subuh niku nggih 6 rakaat. Wau men to. Lah tolong dino direkam di siji ya. Oh, anu siji. Ora oleh. dirapel di jamak. Ngono kuwi ora oleh. Krisnae saking kusuke. Heeh. Krisnia, Krisna kaya. Krisnia. Lesni enek ini, enek Ayo. ini. Krisniae saking kusuke lho. Heeh. Subuhane sujud ki waleh tawaduk kusu ngono. Wah ya Allah ngono ki. Lah sujud ki nemen Mas. Enek 2 jam. Oh, Mas. Sujud tak ki 2 jam. Ora kuwi salat Dek. kok semaput kaya. Ndek iki tak delok ora perkara kusuk. Napa? Aku tiba iki untune kecalon sarjata. Masane. Tanggapan. Masane untuk lapi. Sawise bakal gule kalungmu emas kaya ngene. Kowe kok ya roh kaya. Kowe aja yayan lho, iki bocah latah lho iki. Aja mau get-geti lho. Iki bocah latah lho. Iki anggitmu Krisnia iki. Dadi bojone iki Heeh. seminggu gagal otak ndak saya. Ora. Kan Iki anu latah. kuwi termasuk apa jenenge? Apa? Ya, spekulasi, kok spontan, Anu, kok. Apa jenenge? Refleks. Refleks. Oke. Dadi kudu iso bedakne wong latah aja Terapi niku, ngono. terapi. Iya, Wong iya. latah iki Terapi. dilus tuh, dilus Terapi. tuh. Halus wong latah ki halus. Kene Dok, kene Dok, kene. Iya. Gila kok gue tak Ngene lho, apa-apa penak metu. ngene, penak ki ngene iki. Halus. Seorang wanita itu butuh sentuhan dan Nah. kasih sayang, saya dikasih perhatian. Sentuhan yang lembut. Ngono lho, ora dikasar. Wong wedok ki rekoso lho, Mas. Heeh. Ngene iki nggon lok-lokan wong wedok. Nah. Ora enek-enake wong wedok. Iki kalah. Enek kurange wong Wong wedok. wedok. Kok mbok paiduk, kowe rumangsamu ki lho. Wong kowe njunde bojo to, kowe ndek garwa to. Garwa ki apa? Sikaran nyawa. Nek wanita
Wani ditoto. Lah gini kok mbok lok-lok. Lah iya. Mbok gawe getaki. Oh ketaki. Ini ngono. Kowe duwe bojo, kowe duwe garwa. Nek mbok gawe lara, atine kuwi gelo, Mas. Sakit. Dasare saka tresno. Biyen mbok tembung gone wong tuwa. Jur saiki mbok sia-sia. Ndah niya atine saya lara. Nek kowe ora tresno, welinge para sesepuh, para wong-wong tuwa, kuwi balekno ning gone wong tuwa utawa nek ra percaya titipno ning bali desa. Ndek iki tak titik bali desa dipek kami tuwa. Kami tuwa nih sapa? Pak Kamto. Kamto. Pak Giono. Giono kok Kamto. Kono. Iya. Rumah aku dirayu halus. Kene Mas, coba Mas. Wis nyapa oleh tugas apa, Nduk? Lali janjine. Wow. Ya pas, minggu tugasmu pelokmu pas lali janji. Tugasmu nembang karo Sing nguli. dirayu lho, Dik. Wong wedok ki wajibe ibarat kembang ngono. Mekroke kembang ki sok dikocori, Saestu. sok dirabuk kaya ngono kuwi. Nika keluarga besar Pak Siswoyo nggih. Sami gayeng kok. Oh saestu. Ngono. Pak Siswoyo ngejak rukun tanggane, ngejak rukun keluargane. Nggih. Kowe roh acara ngene iki. Apa? Acara ngene iki masyarakat keluarga ora ngerti kejaba lekase seminggu kepungkur. Mila to, Pak. Padahal iki lek pesen wis suwe, panjenengan kerjane piyantune. Malah kula iki jane isin jenengan niku kok. Lah nyang apa? Lho Mas Siswoyo lho rukun karo tanggane, keluargane. Jenengan malah ra rukun karo anggotane kok. Lah nyang apa? Ha iki liyane ning kene sitok mbok kene ngapa iki? Endi? Pak Margono. Kuwi pancen sing tak kene kono ora ndak to. Gonge. Sing ngegong barane kono kae ngapa kae? Kuwi ngene, aku ki ora, aku malah didik supaya rukun. Wong loro ki lek amor gelut, mulane tak dhewekne sitok ning kono, sitok ning kono. Iki mek sewengi iki kok mek penelang-penelangan tok kok kadoan iki. Piye-piye sak panggung panggah geger. Kuwi kudu enek sing mbok lereni sitok. Lereni piye lha ki didoh ning ngene engko mek nggo adu-adu moto ngene tok kene. Lah engko nek mbok lereni lak ra melu tanggapan. Lho masa kok nglereni lho. Awake dhewe wis pirang-pirang dina leh. Lereni. Kok sang-sang leren dhewe. Yo. Mas Lutuk mawon Mas. Oke. Rayunen Kalau rayu. cayu. Iya. Injih Kang Mas. Kok kampleng meh aku. Boten Kang Mas. Lara lho. Dan kaya Boten, Kang Romeo Mas. Juliet. Omongno nek adus ning mburi kono. Kuwi Sampeyan sabune. ya enek, enek nganune barang Sabune apa peniti. Kowe iki sini-sini iki ra tau adus. Sane lho. Kuwi ada sabun ning ada ora tau diumbah ya. Iki ora kaya awake dhewe adus lho. Nggih. Iki senengane kipu ning ngendut. Asane kene kebo, To rumah samu Asane aku kebo. kebun jerum apa piye ya. Ya, bawa saya. Injih Kang. Bali janjine to tibane. Bawa sik ya. Mana yen ke kuwi ya keneng. Injih. Do wong ayu kuwi ya oleh. Mengke kula dituntun. Tak tuntun kok ngarep tak jokrokne ya. Ya. Oh, ora kuwi wong lanang kok jajalanan. Serene cinta karo bojo to, Iya ya, Mas. cinta. Duh, wong ayu apik, Duh. Sepurane ya. Injih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ayo aja. Ya. Lho, kok ambek kamu tok. Jak omongan sik. Ya, mau. Sinembang kowe apa, Kris? Kita dudun rasa tes aku marang kowe ya. Nah, Injih, ngono Kang lho. Mas. Tudohno. Ya. Duh. Wong ayu. Ya Allah, lambe koyo ini kok apik mento suarane. Lah tak mut gitokmu. Sangke senenge, Mas. Cangkem bar dinget bobo mampu. Sangke demene lambe koyo ngono kok iso apik. Papucaning ati kaya kene wong nandang asmara Ora oleh. Ora dikok kono Sopan, arep idu sak gen-gen ra sopan. leken akhirnya nek tung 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 leguk ngono lho. Duh dewa Jawa Takum. Ya lah mengguk bareng. Sing ngendangi yo Kesusu ngelek kae alon-alon. Anu. Masa temon penyanyi mengguk ini weh. Mas aku.
Iya. Wis kadung ngono. Welas so mringawa Urung. Sik ditahan. Urung tung aja kesusu. Urung tung. Ra oleh. Oh. Gosek. Malah. Wis iki malah rapi kok sok. Wis iki. Ya. Welas so mringawa Endas kok diuntir. Indah jane iki ndas kok mbok untir jane ndas podop. Karepku tak ble-ble ngene to. Sayang. Ble-ble Mergo yo cinta. tak cekel terus takon sandan ning pundakku. Oke, yo balik neh. Oh alah ngono. Balas so mringawa mami. Piye to? Piye to? Sae Mas. Kowe ra pengin. Komburi tak delok komburi sing lanang cilik sing lanang wedok godi koyo bakul kentongan komburi aku. Iki jan. Lah yo pasangan idiot. Kene, Le. Pasangan ideal lah. Kene le cah bagus kene. Kene le. Cah bagus. Aja lirak-lirik tok. Kene le lenggah kene. Dok, Kris sampean nggih. agak mriko bentar. Oke. Roman. Kene le. Belum. Ben ketok serasi. Kelak ya kaya sakembaran pinanganten to. Nggih. Jur iki ana kuadine. Nah, ngene lho. Walah ya. Yo kok wade apa anune? Wade iki kursi. Kursine. Nah, ngono lho. Nah, Anu le kursi laut le, ning pantai le. Dalam Kursi laut pantai. Iki cedhek pantai to. Nggih, cedhek pantai. sing lungguh kok nasibe piye? Terus mau. Sing lungguh nasibe piye? kursi pantai ngoten niku lho Mas. Iya, Ayo, kursi pantai yo miring ngene. Lah yo ngene terus. Sik aku yo roh. Yo pancen kursine model. Lah ngoten niku. Terus sing turu ngiring ngene ngono lho. Ning kursi pantai ki ra nek pakune. Lah iki pas pakune modot ngono. Ora Aku nyeromot. Ora cetha yo. Ayo le lega le. Kursi apa ki? Anu wae kursi taman le, kursi taman. Jane sing apik kursi roda kepancal mlaku. Apik. Sudah lho, yo bundas iki. Kursi taman le. Yo. Diajeng garwanipun Kakang Injih Diajeng. Kang Mas. Ing papan kene ra ana wanita liya kejaba sliramu. Injih Kang Mas. Mula ndak prayogake sliramu lenggah ana ing Injih Kang Mas. paling kepraben ya Diajeng. Injih. Iya ya. Duduk. Waduh. Diajeng Injih Kang Mas. kepiye surasaning penggalihmu sakwise ndak lenggahke ana ing kursi kencana Diajeng. Suasane rada keter-keter Kang Mas. Niki Diajeng. Injih Kang Mas. Kursine Pun Kakang wis mitungkas ing besok minangka kanggo bebungah ana ing penggalihmu Injih Kang Mas. ndak pundhutne kursi sing limited edition. heeh. Kursine kok rada eyek-eyek to Kang Mas. Jaluk dipaku Kang Mas. Siket. Suwuk. Kursi. Oh dipaku. Kene. Diajeng. Injih Kang Mas. Kene. Diajeng. Sejatine lak sliramu ora pirsa. Injih. Kursi iki sejatine ya iso digawe dhuwur iso gawe ndek. Nggih. Angger kursi iki mbok ngene dudul Dipun? iki dhuwur. Nah, Oh, didudul. iya. Oh, nggih. Kudu mbok dudul. Nah, iki kok Jajal. kene sulup. Nah. Oh, ngoten. Oh kuwi kursine kaya Selup ngono. Dudul. Loh, lah aku kan pengen ro to lek didudul terus selup ngono lho. Apa ki? Pripun? Lek sing dudul awakmu didudul dhuwur. Nggih. Tapi lek didudul iki Pripun? didudul modot. Lah engko nek modot gidolan. kursi kok malah curhat ya. Ora ya-yaan ya iso. Oh, kursi roda ya. Ngene. Lega to. Ono ngapik Lega to le. Lah sik enek lagi. Nah, salah. Kene. Yo. Aja mbok dudul lho. Ora. Oh iya ngene. Tinimbang konjur ora kepenak to? Nggih. Ngene wae. Nah. Dicongkok.
Songgo. Ora untuk dicongkok ngono, Mas. Nah, ngene lak kepenak to. Ini. Nah, lek ngono wis niku. ngene lak coba lenggah. Lenggah. Nyapo? Tak wengi. Deh, dalu. Tak wengi. Piye? Apa ngono? Nyapo? Kursine iki lho. Apa? Pas ukir-ukiran dokri. Nah, ukir-ukiran dok naga to. Ayo Ora cetha. Ya. yen cadak tansah. Sik. Pripun? Siap. Besok kapan apa iki? Apa iki mau? Do wong ayu ta? Nggih, Oh, do wong ayu ya mbuh lah. Bareng lingguh. pripun? Pokok nganget kita bareng ngendok saiki. Mboten kok iso. Besok kapan ketekan Besok kapan katakan jejer. Apa? Apa? Lah kok ndeledek kok kene barang iki. Apa nih? Jane Iki lho kebayakmu ki lak rada kurang alat kenceng. tangane. Hah, sing ndredek daginge karo ngono ta kowe iki. Ngawur. Lho ngene ketok lek diopeni timbangane bojone sampean. Apa awake cuwilik Lah ndase wae cilik. wedi. Lah segede. Aduh, aduh. Apa to, Mas? Dulu, Hah? dulu lah. Dulu, enggak ada HP barang. Ora cetha kaya. Pegel Ijane nesu wae. jane puluk apa ransel jane. Nesu wae. Jejer Lan wong Cek sapa sing nutupne? ayu. Upama bocah iki Sik jangkrik sik. Ayo. nyang apa? Nyang apa? Nyapa kowe? Kowe kok semlengeren nyang apa? Apa? Piye ta? Belum tak angkat lho. Nyekemes ya. Ngawur kuwi keringet ya. Keringet. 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 Lho awake sak kujur keringetan nek Keringetan panen ae. lampune iku lho 1500 1000 watt. Oh, 1500. Lho lah iya. 1500.000. Iya ngono. 1000 tambahin 500.000 ya. Enek 500.000 nih, dadi gede banget. Sing bener iki 500 siji watt ngono lho. Owak lho 1500.000 watt. Ya, ya, ya. Gede banget. Terus nas diajeng coba. Cek. Weh. Ayo. Jejer lan wong. Laku, Chris, laku. Bagus. Pade bontang banting pade. Umpama sinah kodho. Kuwi jan masak. Tanpa Wong wedok kok. Apa? Sasat cara Ngene. ing Jolotri. Sing ngangeni iki lho Cahyu. Apa? Kang Mas? Wong wedok nek brengose iki tak sangka cedekan ya Allah. Kaya apa? Mas? Kaya kucing anggora. Jam sari as moro. Iki apa judule lagune, Chris? Nyidam Lali. lali janji. Kali janjine. Kali janjine. Tapi digarap alus dilebokne Oke. tubanan ya, Terus tubanan ya. Oke. Sakit nggih? Lho sing ngendang wis tak Oh niki tahun pripat 1000 niki tahun. melu grup 1500.000 niki. Heeh, ngene ngono. Iya. Yo, alus. Tapi dilebokke nganggo anu, Chris. Nggih. Tembange sampean. Apa neng ngendi nggonku. Ya. Loh, Apa? Ti. Wah, kuwi ta? Kali Oke. janjine. Kuwi kena ora ya kuwi ya? Kena. Oh, kena ya wis. Jenengan niki ora tau. Oh, tak kira nek kuwi, tibake kuwi ta. Ya, Mbak Kinario dadi panglipur wong Saestu, bagus. saestu. Ning pengangkat tetembangan iki pancen yo nggo cegalek tombo Nggih. ngantuk lek. Betul, betul, betul. Dadi sak perlune nggone diatur panglipur iki ora nglamut, ora apa ya jenenge, tetep menghibur warga masyarakat. Nggih, Mergo wayang kulit kaya sing digelar penjane menika Minulya Pak Sis menika padha karo nguri-uri kabudayaan. Terus, Bos, nggih. Selain itu ana pundutan pirang-pirang kok diwaca diaturke karo mlaku ya. Loh, aja karo mlaku. Lah nek karo mlaku ku sing ning kene sapa? Sing mlaku ki wektune. Oh, ngaten. Dadi ora kok karo mlaku-mlaku. Lah lho terus sing arep tanggung jawab sapa kaya? Injis. Nggih. Mereka nyuwun lagu
bukan Kutak Mampu, niku kagem Bulurah. Oh, nggih. Yo lagu Cidro yang janji. Oke. Juga ini dari Mas Randy kalian Pak Ridwan, ini sing wirawili tindak ndicar. Pak Sis, Pak Ridwan, nggih. Lagune Aja Sujono. Lho, aku wis ngalah. Mbok wis aja sujon. Oh iya. Aja iso naga kuwi lho Mas. Tresno kuwi mesti ana gubuk. Kuwi lho aku iki. Ah, nyuwun lagu apa iki? Hampa kuning. Apa iki? Apa iki? Wis moyo yes kuwi dah wis mbok iki rapal tulisannya. Wis iki lir-lir. Kalian iki lho cinta tak terpisahkan. Nah. Pun jenengan Bos. Nggih, saiki njajal kaya ngapa iki genduk Mega Wiyono. Mega Wigati. Kene-kene. Noni, neno, noni. Hey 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 hey. SMP. Niki. Nggih. Saya sekolah. Loh, sampun manak pisan. Oh. SMP. Ya berarti ya sak isore bojoku lho. Bojomu apa? Bojoku menika SMA. Lho, kok kuwi? Sampun mana akeh. Dadi ini ndredel. Ndobeli. Kuwi Banyumas. Lagune iki mboten akeh lho. Sampeyan hafal? Lagu Pamane, Pamane Kaya to ki apa? lho ini. Sampai mau amerkotanan. Ngarepe piye Mas Lutuk? Apal kuwi apa? Waduh, apal. Lah Mas Lutuk. Lah pripun to? Iki lho, cinta tak terpisahkan. Gondal gandul. Gandulane. Dodeno gandul, ngene. Dodeno gandulane gedhi. Ngono lho. Ngapa? Atine iki gedhi, nggone gandoli karo sing lanang ngono lho. Jilat. Lek mun dilatih iki lho dadi koreng. Aku tahu nyanyi. Gandulane gedhi. Aku nyari kan dipeksane to. Bojo sing ndi aku ra aku. Aku ra aku bojoku. Lah iya, iya. Bojoku sing iki. Iya ya iki lho Mega iki. Sing kae berarti enek, Mas. Anu ngangge rol, tik ngangge rol tik. Nggih kopro, nggih kopro. Rol. Buat warga masyarakat mapan wonten ing Pakel. Kok Gus? Anu rada digawe suasana nggih positif. Multivitamin. Apa lagi multivitamin? Dalan iso. Ngono, lha Aku yo tak karo iki to Mas. Lah ya kono. Yo kono, karo iki nek. Nyanyine lho. Kayak dulu iki makan iki itu. Yang tak tahu apa kayak. Oh ya rene lek tak sindir. Mas aku. Iki indahnya kekompakan ini iki. Nyatane najan to jarang pinanggih ning panggung. Tapi alhamdulillah iki ketok chemistry. Betul. Ketok sinergi. Jati Kita nyawiji. Ketok nyawiji. Nah, iki aku ki pancen apa wae bentuke yen nggon lagu itu harus menjiwai. Betul. Yen seneng ya bagaimana menunjukkan visual yang bahagia. Kok dadak nggae sual bareng apa kuwi? Maksudnya iki kudu sualan. Visual. Maksudnya iki peragaan. Nah, ngono lho. V iki bebas, V iki
Kowe iki ora bayaran to? Di bayaran soal ki katok dadi bayaran nggo tuku katok. Nah, Bocah ora cetha. Pokok simbahku rasa syukure saka panjenengan. Amin, Pak. amin, Eri amin. siswaya sak Nggih, keluarga nggih, muga-muga nuwuhi berkah marang. Amin. Keluarga panjenenganipun Betul. juga sedaya warga masyarakat sing padha kepareng Lawuh. Tur sing hebat mele bulurah tesik lenggah. Ngono. Niki bulurah niki ngematke Bu Eva. Nggih. Engko terus sedekah desa, Heeh. terus wayang. Insyaallah nggih. Niki wau Bu Iva sampean WA kula. Lho, duwe nomor WA. Nggih, insyaallah bersih desa mengko sedekah bumi, Heeh. mengke wayangan. Ayangan. Niku udakara tahun 2041. Niku Sing tok kuwi awake dhewe. Suwiman. Awake dhewe wis tuwek napa ya. Aku wis sedang wis nggawa teken. Nah, coba iki ana genti mbok Caca sing saka omah. Kowe teng bae. Sebagai panglipur. Oh, betul, jangan betul. Mbak Putih. Yo no, trotak. Ya, Perhatian Mbak Putih. mbok Caca iki koyo. Oh, ayo. Iki lho, mumpung sowan lho. Dadi Dadi Macem-macem karo Bugareng lho. Enggak. Kenapa? lho, bugareng ki apik lho. Dadi pomo disingkatno bugar. Kuwi nek bojoku. Wah, Sehat, semringat. sehat. Nah, Bugar, bareng bugar. bojone Kliti kan yo butik, Butik. apik kaya batik, kaya kain sak panunggalane. Nggih. Bojone Mas Kluduk? Nah, Butuk. Kaya ndok ae. upama komplit bugareng ngono pantes. Pantes, pantes. Klitik ya bu klitik. Nggih. Bu Kluduk? Bu Kluduk. Lah nek kuwi lak bluk kutuk kuwi. Berarti Kayak banyu iki. bojoku ya buduk lah. Apa butuk? Berarti kaya ndok bosok. Aja to. Masaku aja bojomu ki ndok sing urung bosok. Dadi Berarti arepe Tak bosok. bosok. Ora bosok. coba ngandure tetembangan iki mau ana pundutane ana aja sujono. Nah, Iki nengenke pundutan ya Cahyu. Nggih. Ana meneh Cidra, pilihan siji antarane loro iki. iki mergo lagu iki sing disuwun iki sing gurine Kak Sarwono. Ah. Aja Oke. Sujono, Cidra utawa Sewu Kutha. Oh, Apa laguku Gondeli Tresno? Nah, Malah. apa mbok menawa Dewa Tresno? Nah, kuwi. Terus? Ayo. iki wae. Kuwi Siji antarane loro iki aja mau ingkak-ingkoke tak diacok. Kudu. Iya, kudu ya lek njaluk lagu lungko, apa iso awake dhewe? Ora iso kaya. Apa nek? Urung eneng lagune urung eneng. Apa mbok menawa Aja Sujono. apa mbok Aja menawa Sujono. background-e digawe kaya background ning padang pasir kudu enek unta? Unta? Enggak, Unta. ning tengah alas ben enek buta. Kuwi pas. Apa lagu? Aja Aja Sujono. Sujono. Nggih, diaturke. Aja Klitik Sujono, menengah, Mama. klitik menengah enggak nyaut deh pikirane ra ning kene. Lho soalnya pikir aku rate cetok. Mergo temindake kurang toto ra. Dia oklek-oklek ya. Pak, versi oklek-oklek. Ya coba, Pak. Oklek-oklek. Yo. Aja Sujono, Pak. Aja Sujono. None. Buat Pak Siswoyo sekeluarga. Jin. Sujono ki curiga ya Mas ya. Iya no. Jadi insya Allah warga Mekar satu dengan yang lainnya aja sampai duwe curiga antara siji lan sijine tetep Ya. ayam tentrem sayek seko kapti. Dioklek-oklek Oh, iki nggih, maksude dioklek-oklek iki ramane diganti genre-genre ngono. Sembarang lho plak iki. Heeh. Oh plak ya anu. Ya, Plak. Sausé iki Pak Ceri lho tok goblok. Kok ceri apa to? Niki kok bareng Pak Ceri biasanya pedan motor Pak Ceri kemeliti. Akhirnya bareng munggah rakuan munggah. Kuwi asline ngene to. Wis tak omongi to plak. Numpak Ceri kuwi nun sewu motor tuwek iku kudu ngerti selah. Munggah iki didelok munggah ndetir apa ora ngono. Iki lho, kene mau lho ndi jenenge iki? Jalan munggah. Cak sendi. Jembatan. Ah, kono mau munggah, mengko tak omongi to, Ceri iki munggah ngene iki lek ora kuat, lek mlebu telu iki dilebokne si cemplung siji loro. Nah, Ngono lho. pun deter meneh. Cemplung ora kuat, Heeh. cemplung siji trek ngono. Nek siji ora kuat. Langsung cemplung jurang. Kuwi dadi ben ngono. Kowe ngawur ya. Jluntrungne kancane. Pantane jeblok. Sesuk tak tambahi tukunen mobil celeng lho ya. Celeng Mobilnya apa? Mobilnya apa? Mr. Bean. tak tukune. Aku demen aku malah. Elek. Yo, lagune. Aja Sujono. Bahasa Inggris pinter. Mrs. Putri Sarten. Mrs. and Mertego and Putri Sartono kok mentego. Mrs. Putri Sartono. Mrs. Yeah. And the song and the Java and the campur sari. Iya. And EJ Very good, very good, very good. EJ Sujene.
Judule kuwi maksudnya. Batu Sujono. Ngeten Cah Bagus. Lah gliak-gliak watone ketandak sing bako aja nganti lali tetep melu ndedonga marang panguwasane Gusti Allah. Sing dadi niate saka penjarimu Mas Heri. Siswaya tansah manggya kabahagiaan katentreman jinangka apa kang dinangka kagayuh kanthi becik. Allahumma amin. Ana Intan Budi Legawa. Oh, sisan gawe lek ngaturi panglipur. Ibu, terima. Bapak lupa buru aja. Kita tak delok Apa? style ya. Style. Kok style tipe piye kaya? Stylenya iki tak delok awakmu iki blasteran. Lho, apa kuwi? Paling tak iki bapak Inggris, ibu Jawa. Apik. Padha karo aku. Dilihat dari mana, Mas? Dari rambutnya. Nggih. Rambutnya iki delok kene kan mesti Inggris. Bapak Inggris. Ibu mesti Jawa. Ayo. Padha karo Oh, bapak iki Inggris. Ibu Jawa. Besuki. Betul. Inggris. Padha karo aku. Nggih. Aku ki ibu Jawa, bapak Gibas. Lah kula anak-anak Desit. Anak-anak cempe. Jadi pembae Sound desit. Pedus. Berarti ya cempene sampean no. Mas. Iki ben nembangan Nggih. piye Cak Bagus? Kowe marep ngomong apa? Derek. wah, Aku pengen sampean ngatur tetembangan deduetan. sidene jenengan kok kabeh kok kene kok gilap-gilap ngono ya, bling-bling ngono ya. Lho lah. Ayo wong Apa jenenge? diragati. Oh. Bojoku ndek iki tak kowe bling-bling aku bingung tak tukone apa. Akhirnya tak pecahne kaca tremos tak gecek ya. Heeh. Tak templek ning ngene. Ah terus akhirnya Lah kok kene iki galer kabeh akhirnya. Ayo salah. Mbok sekali tempo ki ora usah Wong iki dipecah kaya- ning kaca. Kaya garwane. Wajahe dipecah sekali tempo. Lah aku ya jenengan iki ya Oh, ya ora. wis apa-apa nih. Tembangan Anu we, apa? nostalgia we, Nduk. Oh, nostalgia. Perawan Kalimantan. Apal biasa niku? Ora. Biasa niku. Oh, jago alas mesti. Oh, dudu. Dudu. Ya, Adit. Medun ngawi. Dudu. Lah, Oh anu, sumbangse. Salah. Dudu. Yo. Selin. Oh, bersilintitut. Ya. Aku iki lagu pengalaman apik ya. Nostalgia. Bersilintitut. Oke. Apa judulnya? Judulnya iki judulnya Sulidit. Bersilintitut. Apa judulnya? Sulidit. Selintutan. Ulang. Iya. Iki Bersilintitut. tak turke karo bapak-bapak kula sing teng nika. Ya. Sisih Di sendi. Iku apa tengah? kiri panggung. Oh, kiri panggung. Anu mak pupah. Oh, berarti diaturnya bapak-bapak ibu-ibu sing ning kono. Nggih. Lah sing kono ora oleh Pupah, ngruwokke. Mbak. Sapa sing masak soto sinten? Ya, dah. Lenduk, lek pupah. Pupah. Waduh perlune kowe engko ben diwehi soto. Aku ra. Yo, Wis ra ganggu aku iki. lagune Siarno. Ngomong ning Tuban Siarno. Pasangan lawas. Siarno. Kok pasangan lawas? Pasangan lawas iki sapi po. Dan inggih bapak-bapak ibu-ibu ing dalem menika tasih sarengan inggih menika Intan Budi Pekerti Budi kalian Legawa. Budi Legawa kalih Mas Jolitik badhe nyantenaken inggih menika lelagon sampun boten asing malih wonten ing talingan panjenengan inggih menika Slin Tutut. Selintutit. Ya wis ngono kuwi ya wis. Yo, Intan Budi Perdowo. Apa? Dicampur gamelan ya kolaborasi. Ya. Ayam apa? Jiro lupat mo nem tulu. Tang ding tang. Tinggal. Yo, lintutan. Mereka ngatur ya bagus. Dawuh kleresan Mas Gade. Duduk. Suasana mangkep saya dalu. Kapal nyotok lo pengen sak dunyaku sowan nang ngasane Kanjeng Sinuwun. Nyumpuk gawekno tembangmu sing anyar. Oh, nggih. Ya kuwi judule apa ya, Sayang? Utuh sing gedang-gedang enggak? Apa judul? Oh ya, siap. Biasanya buat warga masyarakat mapan wonten ing pakan sedayanipun menika lagu spesial saka Mas Jofridi. Siap. Rakitane dhewe, karyane dhewe. Klipe ya di bintang-bintangi dhewe. Niki kula khususan kagem Mas Siswoyo sekeluarga. Seri Siswoyo. Kanca-kanca juru lati dan juga bude-bude kula sing teng sisih kiri. Nggih. Pokoke lagune ambiar. Oke. Ambiaran pokoknya. Tresno. Nggih, niki lagune kritik nonton niku. Nggih. Kula duwe lagu koyo sithik kaya niki. Heeh. Mayor. Jane, Mas. Sithik. Dhisik ta. Ojo lagu iki. Iki gundul itu. Ya. Mayor. Yo duwe tenan. Yo, jajal.
Sithik pokok ya. Minor. Minor. Minor kok mayor kok. Minor. Ini gede. Minor. Ya. Ayo, Bang. Ya. Aku bi lan kowe bi. Kowe iki jane sempayan ora to. Ngono kuwi lek lagu lakon teko. Kok. Oh, lagune Mas Coba iki lho. nih. Iki padha lagu ning gede to. Aku lan kowe padha tresnane lan padha sayange. Aku lan kowe padha ngertine lan padha percayane. Asik lho niki lho. Cuplikan sebentar. Sithik. Nanti akan rilis di Segoro Kidul. Mas Gareng, jangan kamu nih. Oh sih, cewek. Karena promo. Tahu kok Mas Gareng ini merdeka kok dia ini. Dia itu royalti ini ada. Terus ya. Aku padha ngertine lan padha percayane. Aku lan kowe lali. Tapi saiki lali. Aku malah akeh sih, Mas. Aku arep ngetokke lagu Wulan Mulut lho ki kok. Aku yo duwe lagu. Iki suruh metu ku nek wis enek. Murid gandel. Urung mesti lali aku. Tapi dadi lho. Ya, engko bar iki aku tak nyanyi. Ya. Ning sadurunge diaturke. Terima kasih buat Pak Heri Siswoyo Setia, so Ibu, para putra kabeh pinten berkah, keselamatan, kesehatan, rasa syukur iki lumintuwa wujuding kamulyan kanggo panjenenganipun Pak Heri sak keluarga. Ingkang wigati ing dalem menika dalam rangka syukuran Mas Heri ingkang garwa keluarga, muga-muga syukuran ing menika sedaya pinaringan berkah barokah. Amin. Didohke bilahi cedhake rejeki, muga-muga kesehatan, rejeki, panjang umur diparingi saking Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pas karo CV-ne Ya. Aura Jaya Bakti. Muga-muga aurane apik, jaya PT-ne muga-muga bakti anake karo wong tuane. Amin. Mas, mangke sesen kalih Nggih. dipun sambung. Oke. Kersanipun kejangkep Oke. pewayangan panjenengan. Nah, timbaku rebo cukup pangan wanci, terima kasih. Tak mbadutke lelakon aku Siap. tak nembang kaya kluthuk. Nggih. Aku Wulan Mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ramane Raden Abdullah